Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wa imamil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma linambaran kanugrahan sahih pirasane Gusti ingkang Maha Welas saha Maha Kasih ingkang sampun paring kanugrahan liwat katentreman saha kapinten-pinten kenikmatan satemah wonten ing kalenggahan menika panjenengan kula saged kembal manunggal kanthi kebakar harjan kalis ing beda nirping sampika. Sholawat saha salam mugi kunjuk dumateng panjenengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inggih ingkang panjenengan kula saestu antu syafaatipun benjang wonten yaumul qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Para sepuh miyang pinasepuh ingkang handung astu triming prayaning kautamen ingkang tuhu pinuti saha pinageten. Para alim, para ulama, ligipun para kyai ingkang luhur budi, para panutan pambating praja, satriyaning nagari, kinarya pangayomaning kawula dasih ingkang kinasih. Padang besan sutresno nun inggih Bapak Bambang Saryan Garwa Sabraya ingkang injil saking Kelurahan Sidowaya RT Setunggal Kabupaten Rembang ingkang tansah sidono ing kabupaten ingkang damel ugi Bapak Jarwo Saryan Garwa sakala wangsa ingkang gedharan wonten ing Dusun Ramyan RT kalih RW kalih Kabupaten Rembang ingkang pinantu ing Suko Rahayu. Sahyane para kakung miwah putri ingkang boten saged kula sebat setunggal bapa setunggal ingkang tansah bagya mulya. Para kakung miwah putri ingkang saluhur kinurmatan Gerakan ingkang sudi mastani kula astami aurat kembar dawuh saking panjenenganipun Bapak Jarwo sakaliyan Garwa kula minangka pambiwara arsa mratelaken renantening acara lamaran ingkang sampun pinantan pinakit dening keluarga agung Bapak Jarwo sakaliyan Garwa ing ari punika dinten Ahad kliwon Surya kalih likur bulan Juni warsa kalih ewu selawe antawisipun Dimas Ayu Aritasari putri kinasih saking Bapak Jarwo sakaliyan Garwa kaliyan Dimas Gunawan putra saking Bapak Gunawan ingkang badhe lumampah ing wanci injil menika. Minangka acara ingkang sepisan inggih pambuka. Purnaning pambuka inggih acara ingkang kakalih inggih atur pambedya garja. Atur parlamar minangka acara ingkang angka 3 kalajengaken acara ingkang angka sekawan nun inggih atur panampi. Bila
minangka acara ingkang mangka gangsal lajengaken acara ingkang mangkono inggih sumene saha suka pari suka. Wondene acara ingkang mangka pitu inggih paring angsul-angsul tumuli acara ingkang mangka wolu minangka jangkeping acara pun inggih purna utawi panutup. Mekaten urut-urutaning lampah renanganing acara lamaran ingkang badhe hanggeni ing wanci enjing menika. Kahyane para kakung miwah putri ingkang sadaya kinurmatan, kula nyuwun tambahin pangestu mugi saged pratitisaken lampahin acara lamaran ing wanci enjing menika. Kersanipun acara lamaran Ibu Romadyo ngantos susana lampah kanthi rancak kepareng kula hadirin kanthi ngaturaken sesanti pamiyaking warana kinarya sarana umayu hayuning sasana. Makaten munggah kapurwakan sugeng lelenggahan sinambi dan ratu tukapake acara selajengipun. Nuwun matur nuwun.